pamintaku nimasida asih atut runtut tansah reruntungan oper ngaturaken anu kagem Pak Desunar besok tanggal 3 insyaallah berangkat ke Tanah Suci. Ya Allah. Nah nggih, Pak De nitip donga nggih Pak De. Ngati-ngati lho Mas Sunar ten mriku. Dongane kula nek ngajeng Ka'bah nggih to. Dongane apa? Dongane apa? Oh kalih Pak De Marso. Oh, kalih Pak De ono. Nggih ya Allah Pak De kesane lancar nggih. Selamat sampai Pak Dodol kasih tidak? Ya Allah. Ya Allah. Ini dereng mriki niki. Pak De lancar nggih Pak De nggih. Ini berkali-kali aku ucapkan titip doa ya Pak De. Mas Sunar, aja lali tekan konongku nek ngarep ning Ka'bah ning ngarep Hajar Aswad kuwi kelingan bogel. Dongane bogel kuwi paringi sehat, ya to, paringi panjang umur ben iso ngibur keluarga Ancol. Ikan kudu nganggo jeneng asli. Ya mungkin usul Kudu nganggo jeneng asli nek nitip donga. Jeneng aslimu sapa? Omongno Pak De. Budi Setiono. Nah, Pak Budi kok apik men to? Asli jenengku kuwi kok ning KTP Budi Setiono. Oh alah but. Ing sarina ngoyak dindingane sawang ngene datan genggang sarambut lamun adoh caketing ati Saged Pak De sareng yen cedhak. Lah miki mau paling apa aku jane iki isin ning kene iki. Kowe ngerti apa ora aku ngenteni lencir. Kowe aja ngono, Mas. Mas. Langenane iki Gur Mas Budi. Ora, biyen iki aku iki critane lencir batalke disowanke mrene. Ora. Lah Mas Sunar lho digawe MC-ne lencir dudu bogel. Live streaming. Aku jek kelingan ae. Saniki pun pindah teng bogel to, Pak. Saiki bogel terus. Matur suwun lho, Mas. Nyat bagus kowe kok, Mas. Dadine Pak De yo pilih jenengan. Yen Nah. cedhak, Ngeten kumise. yen cedhak Pak De lho, tansah. yen cedhak. Aku malah selere. Pak Sido Pak De nek. Yen cedhak tansah mulat sida asih oper Pindo mimi han mintuno. wis kae berarti dak yayu. Turene Pak De tenggen anu Pindo juragan mimi mie ayam lan tadi. mie ayam. Pindo mimi lan mie ayam. Hayo bareng Kang Mas hane tepi wajib Sida asih praya alhamdulillah. aku ora ujar kalau di bojo Rizka aku lah Piye? duit ora tak bronge kowe ora tau nopo bayaran langsung akeh kowe tenan Pak De setya tuh menika. Pak De beksa mboten. Kakung terus mangke gelang kalung, puyung. Halo.
terus Jatuh dilewatke Uyung. tembang kangen. Nah, kembang rawe. Tembang kangen sik, Belang Uyung sik. kalung, Pak D terus santri pekok. Lho, kandhani. Sing peka sing ibot. Dudu aku. Mugianto berkahing witi. Ayo. Hatiku Dik Puput maju. tansah limpah. Dik Puput. Uyung Mas Wanda. Setia kula tansah Dik Puput monggo mriki. Ya Bobo. Sini sayang. Pak Wisnu. Yang belum keluar cuma Pak Ah, Wisnu. jatuh. Mas Ayo, Joko Pak mriki, Wisnu. Bu Joko. Bagianmu kudu ngetokne Pak Wisnu. Monggo Pak Wisnu. Yo ora tenan to. Monggo Pak I. Gendong kemana-mana. Gak iso ngono kuwi. Dong, jatahe mau jarene Kok iren lho, Mbak. aku maksud, lah Pak Dewe. Gak iso, masa Dedek gak dikasih. Mulai. Kan iki mau sing 50 dihubung-hubungke ngene galau Dek, tiketne sapa ya to. Oh nggih. Pak D, Amek dalu nggih Pak D nggih. Bablaske tembang kangen Mas Landa. Iki mau Pak D ya janjine kudu entek lho Pak D. Oh iya no. Dodoku. Yo, Ya, Dek. Puput. Dilebokke, Put.
Gelangan leco. Asik. Pepi Ariwi. Monggo Pak De Mardi. Gelang balok diputer niki. Iya. Iya. Monggo. Sik. Bersama dengan campur sari Semar Boyo. Apa sliramu ra ketun mung rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rajep Gusti sing maringi Pak Mardi. salaman sik Aku mau wis salaman. wis to Sampun. walah jebule Tapi nek ping pindho ya engko entuk gelas kayane. masa ya yen to rezeki Pak Mardi sing maringi Pak Mardi maringi. ya ini Nggih, Pak. Iki enten hak ini, Pak. nano Pak. Hah? Ten hak ini. Beda iki Eh, Rizka karo PKS apa karo Puput mau pirang-pirang lah kula dereng lho, Pak. Lah jenengan nek pilih kasih. oh alah wetonmu salah ya Salah weton ya. wetonmu apa Hah? rebuk paing lho kok Dadine nek paing ki ibu jungkruk oh ngono. Lah nggih. Lah kok kula dereng Pak De. ra dadi ngopo sing penting ditembangke ya to Heeh. nano yo Apa seliramu ana di mana anak penting saya Mas Wisno
mana-mana Wiwit nyong nganti Sembah nuwun. sampun kat. Wayu dang digayengke Semar Mulya campur sarine Dibugel MC-ne Dimas Bukelwati gandengane munggah ning pucuk gunung Nyapa? dhuwur tiyang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu Bukil, orang nganggo kukuk Mas Bosok bogel kukuk biasa ora nganggo kukuk lagi bocah guru ladak edan iki terenggiling iki oh masa nganggo bogel kukuk bareng asik Semar Mulya untuk Anda semuanya Mati Jokannya Indonesia bersama dengan campur sari Indonesia untuk Anda semuanya. Nadyan aku bocah gunung Topangan gunung Ora susah Anak di mana anak ganteng saya Selelelu biasa di dalam ini mas aku aja saya tadi Bola cokek sor. Sor, aku ngene iki malah ra penak. Sor iki nyawer tegese. Lalalalala. Rasah kaya ngono arep kancane Aku dhewe. jane ya ora arep ngono lho, jane aku ya ora arep ngono. Aku ora penak e. Mas Mardi, Dek Rizka, mari. Selak kundur kengko karo Mas RT. Iki lho. Ngarep salon. Nando. Yo. Apa Slow. kira kelingan? Mas Mardi, monggo minggu. Matur suwun. Semar Mulya
Balanda sapupuh telingsingan. Nimasi persis cilikane Bubro. Ngene iki. Bubro nom-nomane ngene iki semene iki. Muncul Ah, aku. saiki sukses mulya. Mulane yo ngene, wah jan. Matur suwun. Wis nyawer terus ae. Ora penak aku jan. Karo kancane dhewe njaluk lagu ae ya Bu ya. Aku jan ora Aku sing ora penak. penak. Ya aku yo iya. Nano. Apa kowe ra kelingan? Mas Agung asik Peti Joget Indonesia. Paijo paicen yang ra dodol ora jajan. Esek-esek Mas, ditinggal pemain lunga neh kowe kok. Tahu kedadian lho, kono esek-esek, wong iki entek. Tinggal. Karo time Hengki garangan elit kayak aku. Ente-entean wae, Mbak. Lah nggih to, mulane anu to Mas distandarke. Nano. Alah. Oh, kurang dhuwur ya? Kurang. Nano. Bareng sampun papagian Nuwun Mas Bogel, Balanda.
ayo-ayo api. Tenan kok. Api. Amben ngayung go meme kaplek ya, Dek ya. Ben ayo, Dek. Lebokke. Iya, Ndang. Terus kayu anune mlethek. Oh, alah, Dek iki kira. Ora, mboyo. Ya ngono kuwi anggere Dek Suci ki ngono kuwi. Ora kok. Alah. Kowe. Kok ngerti nek mlethek? Nek ora mlethek po. Kok Mingkup. ngerti? Yo. Dhuwur kretek sore jurang, Dek. Ayo. Sing dhuwur mata, sing ngisor goyang ala ayo, Dek. Ayo. Cek miring, pen ayo bomu. Ijek miring. Bal-balan kalau ngedasi, Dek. Kalau kalah kanggo saiki pen ayo, Dek. Ayo mas, ijek miring. Ngono ta? Persis ayune ya wis padha Swargi Suci, suarane padha karo Swargi Ledek Suci mentir. Nganggo ayo-ayo to. Ayo-ayo.
Ben ayo mbokmu ngono biasane ya. Ben enek peneruse. Ndang, Nek persis Rizkawi muga ndok nitis ning kowe. ndang piye Jal? Ajari sik. Hah? Terus iki mikir. Nano ayo yo. Iso aku sumpahane kowe. Ben ayo mbokmu miring mbokmu. Oh ngono ta. Nganggo miring. Oh kudu ngono. Ayo. Parian. Aku kan iso timun sigarane. Yo, timun sigarane yo. Ayo bangun miring mbokmu ngono bareng yo. Sampeyan elan anu. Oh, parikane bagiamu kok. Ayo coba dicoba sik. Mumpung ki dipirsani karo Piai-piai Sragen. Penggemare Suwargi Sinden Suci Mentir. Piye? Ngetan bali ngulon ayo yo. Ben ayo mbokmu diwasedian lakon. Miring ayo. Kaiso, angkat tangan aku, angkat tangan. Oke. Nak rupane wis persis. Ayo tok. Ayo. Ki jatahmu sik, Dik. Heeh. Ayo. Ora usah nganggo sing ngono-ngono kuwi. Ya wis ora usah nganggo. Timun sigarane. Ayo bangun rumah tanggane. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Asik Semar Mulyo. Ayo Mbak sini Mbak sayang. Mau kemana? Mbak mau kemana? Belum joget kok. Sudah mau turun. Ayo sini. Sini ya. Ayo joget. Kalau nggak mau joget denda. Ayo pilih mana? Paijo paijan yen ra kerja ora jajan. Bos. Ate jos. Kok sepi kok? Iya. Sekar bisa nyawa gunung desa
sini saiki ya. Cek nomok Mas, Mas. Lah iya. Gunung desa Caping gunung sampun. Sembah Terima nuwun. kasih Mbak pengantin sama Mas pengantin.